Dimohon kepada hadirin untuk tetap kondusif. Dimohon kepada hadirin untuk tetap duduk dan kondusif. Terima kasih. Sekali lagi kepada hadirin ataupun pengunjung untuk tetap menertibkan diri. Terima kasih. Sampun saged dimulai. Nggih, monggo lenggah sing penak. Samon nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Samon saged dimulai? Samon penak lenggahe? Kok iso iki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun ngantuk? Nek sampun kula mboten lami-lami. Pun ngantuk dereng? Dereng ngantuk nggih. Sedaya ke tasik semangat nggih. Nggih, insyaallah tasik semangat. Monggo sedaya jawab salami kula siap. Salam adalah doa. Kula ndongakno jenengan, jenengan ndongakne kula. Monggo dijawab sing semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan niku rebut napa? Ngefoto kula. Foto gawe status. Ya, kakek foto dhisik. Tapi mangke fokus teng kula nggih. Ya, kakek. Ayo lenggah, lenggah, lenggah. Nggih. Tapi mangke terus fokus teng gene kula nggih. Bene mboten. Jen fokus teng kula. Sampun? Sampun? Sabar. Ayo. Sampun.
Sampun Tara? Sampun. Sampun ye? Saged dimulai ye? Sampun. Dadi jenengan budal iki mau tujuane ngaji apa nyawang? Larutan banyu putih cap kaki tiga gelas. Oke, matur nuwun. Amin nyuwun sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la quwata illa billahil alil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhirahu ala attini kullih walau karihal musyrikun. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinisepuh, para bunyai, para kiai, ingkang kawula takdimi, kawula taati, serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh masyarakat ingkang tumut hadir temriki, ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, ingkang kawula hormati Bapak Kiai Ruslan Hadi selaku Rais Syuriah Nahdlatul Ulama Kerto Harjo, ingkang kawula hormati Ustadz Dimyati Abba selaku Ketua Tanfidiyah Nahdlatul Ulama Kertoharjo, ingkang kawula hormati Pengurus Nahdlatul Ulama kalian banomnya Muslimin, Fatayat, Ansor, Banser, IPNU, IPPNU, Ranting Kertoharjo, ingkang kawula hormati Pengurus Musola Darussalam beserta sedoyo takmir musola, ingkang kawula hormati Bapak Camat Pekalongan Selatan Bapak Rusmani Budi Harjo, ingkang kawula hormati Bapak Lurah Kelurahan jenengan gak percaya nggih tulisane kira-kira tak jono Krupan. Kula atim nggih Krupan. Nggih. Pelan-pelan. Kadang-kadang nggih wonten tiyang niku nggih kadang-kadang memang kula sengaja disengaja iku keliru iku disengaja keliru padahal tulisannya panitia. Bapak Lurah Kelurahan Ibu nggih, Ibu. Bu, sabar nggih. Kok sawangane emosi ngoten. Tenang nggih. Ibu Lurah Kelurahan Kuripan Kertoharjo, Ibu Puji Rahayu Pluntursih Esa, Ibu Lurah hadir nggih? Mendi? Ah, nggih nggih. Ingkang kawula hormati sedoyo para aparat pemerintah TNI, Polri, Banser dan sedoyo sahabat-sahabat Nahdlatul Ulama, sedoyo sahabat-sahabat kawula
ingkang tumut hadir temeriki, poro hadirin ingkang tumut hadir temeriki. Alhamdulillah malam meniko kulon jenengan sakit kepangge dalam keadaan sehat wal afiat. Insya Allah kesehat sedoyo nge? Sehat alhamdulillah. Ibu-ibu sehat? Sehat. Bapak sehat? Ibu-ibu sehat? Sehat. Bapak-bapak sehat? Sehat. Sehat sedoyo nge? Jenengan kulo sanjangi dari awal bahwa nek jenengan lemes, nek jenengan mboten semangat, mangke kulo ngomongi nggih mboten usah lami-lami. Kulo dilutai, ngoten nggih? Tapi nek jenengan semangat, insyaallah kulo nggih semangat. Ngoten nggih? Nah, jadi alhamdulillah kulo jenengan saged kepanggih dalu menika dalam acara Maulid Nabi. Nah, kula di briefingnya kali panitia Maulid Nabi. Ternyata mesisan hari santri, memperingati hari santri nasional. Alhamdulillah kula sedoyo diparingi sehat. Salah satu nikmat sing patut, sangat patut kula jenengan syukuri niku sehat. Kadang-kadang awak dhewe gak kerasa pas wayahe lagi sehat, tapi pas wayahe loro kadang kerasa, ya Allah, ternyata sehat itu mahal harganya. Ngoten ya Bu nggih. Mugi-mugi sedoyo pinarengan sehat sedoyo. Amin Allahumma. Amin. Salawat salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Beliau adalah satu-satunya tokoh yang patut dicontoh, satu-satunya manusia yang paling berpengaruh di dunia, satu-satunya amalan yang Allah perintahkan tapi Allah juga melakukan, yakni membaca sholawat. Maka kula buka acara dalu menika dengan bacaan wawasan sholawat. Khusus sholawat ini kula mboten usah diiringi kale grup sholawate. Khusus sholawat ini backing-backing nggih mboten usah tumut. Khusus sholawat ini namung ada dua suara, suarane kula kale suarane jenengan. Siap? Sedoyo tumut nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Ala salatullah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min humma bi ahlil bad riya Allah. Monggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi barokah wawasan sholawat. Sing sakit-sakit diparingi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih insyaallah nyusul tambah
Soge, amin Allahumma. Sehingga ada utang, mugi-mugi lunas utangnya. Nah, saya kamine banter ketara utangnya akeh. Niki nyun sewu nggih, termasuk wakdale kula naik niki sampun dalu. Kula kuwatir jenengan sampun ngantuk. Dereng. Dereng ngantuk. Niki keberapa kalinya kula teng mriki? Hah? Setunggal? Pertama? Lagi niki jenengan kepanggih kula? Masya Allah, pantesan kok gak tahu ruang ayu. Lapo gak terima. Jadi alhamdulillah nggih kula njenengan saged silaturahim. Allah niki ngersakne kula njenengan saged kepanggih. Jenengan niku wau saking griya budal mriki, ada keyakinan saged kepanggih kula mboten? Nggih. Mergo yakin mangkane saged kepanggih. Mergo kepengin kepanggih yang akhirnya saged kepanggih. Nek njenengan mboten kepengin, gak kira kepanggih. Nak uang nak buatan kepingin gak kira ke panggil. Nak uang buatan rindu, nak uang buatan kangen gak kira ke panggil. Sami kados kula jenengan nek kangen kali Kanjeng Nabi. Sami kados kula jenengan nek rindu kali Kanjeng Nabi. Nek kangen, nek rindu wis jelas kepingin ketemu. Ngoten nggih Bu nggih. Maka carane nek kepengin kepanggih kali Kanjeng Nabi, carane kudu kangen, kudu yakin, kudu rindu. Jenengan seneng napa mboten kepanggih kula? Seneng. Sami kula nggih. Seneng sami. Jadi kalau orang sama-sama seneng, sama-sama kepengin ketemu, sama-sama ingin bertemu, ini namanya ma'iyah. Napa Bu? Mai, kok maiyah itu ya apa? Maiyah, kenapa Bu? Ngapunten, sanes maiyah nggih? Kenapa Bu? Maiyah, kenapa? Embo sakarmu. Maiyah, maiyah itu apa? Sama-sama kepengen ketemu. Yuhsyarul mar'u ma'aman ahabbah. Orang itu akan dikumpulkan bersama orang-orang yang dicintai di alam dunia. Jenengan nek nang dunyo seneng karo contoh jenengan ngefan kali sinten? Kalau serius iki. Boten-boten aja kula. Ayo jenengan nang dunyo niki ngefan kali sinten kira-kira? Nggih. Yes, anggaplah jenengan seneng kali kula. Seneng kali Umi Laila. Umi Laila panggonane gak jelas. Mbah nang surga, mbah nang neraka panggonane gak jelas. Kira-kira nek jenengan seneng kali kula benjing nang akhirat panggonane kula gak jelas. Gelem jenengan? Gelem. Tapi nek jenengan cintai senenge kali Kanjeng Nabi panggonane pun jelas teng pundi? Teng swarga. Amin Allahumma. Mugi-mugi mlebu swarga kabeh. Tapi keh nyun sewu nggih Bu nggih, peringatan Maulud Nabi seperti ini. Itu ada beberapa orang yang ternyata tidak melakukan peringatan Maulud Nabi. Kenapa? Karena ternyata mereka berpedoman dengan hal yang tekstual. Mereka menganggap bahwa Kanjeng Nabi saja tidak pernah memperingati hari kelahirannya. Itu benar. Tapi Kanjeng Nabi ketika nyon sewu, ketika setiap hari Senin Kanjeng Nabi sanjang aku poso dino Senin. Mergo nopo ketika hari Senin aku dilahirkan. Niki nggih saged ditiru damel putra-putri kula jenengan nek wakdal ulang tahun niki aja gupo selamat ulang tahun. Dadi nek wakdal putra-putrine ulang tahun niki diajak diurui poso. Napa temriki basane poso napa? Poso. Jenengan kok hawane emosi ya karo kula. Napa?
kula nggih ngleh. Kok iso muni ngleh ngleh. Teng mriki basane ngampak mboten? Mboten nggih. Berarti jenengan paham kali basane kula nggih. Lah ngleh niku basa napa? Oh, geng-geng. Nggih, kula benjing nek tangi turu ah ngleh. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi panggone Kanjeng Nabi niku pun jelas tenggene swarga. Kanjeng Nabi ketika ulang tahun memang tidak merayakan ulang tahunnya, memang tidak merayakan kelahirannya. Mangkane ada beberapa orang yang menganggap bahwa peringatan Maulid Nabi itu tidak perlu. Tapi ngadakne acara Maulid Nabi kados ngeten itu ternyata bentuk senang, bentuk bahagiane awak dhewe ketika Kanjeng Nabi dilahirkan. Nyun sewu Bu, jenengan seneng tok. Apa? Di sini bosonya tok apa? Nggih sami tok nggih. Seneng tok niku oleh ganjaran. Jenengan kalau tahu ada pamannya Nabi namanya Abu Lahab. Abu Lahab niku Bu sudah dicap neraka oleh Gusti Allah. Tabat yada Abi Lahab. Allah sudah mencap neraka. Saya selanaron neraka awakmu Abu Lahab. Awakmu ki wis dicap neraka, tapi Abu Lahab setiap hari Senin mendapatkan keringanan siksa. Gara-gara nopo? Dulu Abu Lahab pernah seneng ambek kelahirane Kanjeng Nabi. Bayang nih, seneng tok niki lho oleh keringanan siksa. Padahal Abu Lahab wis jelas-jelas mlebu neraka. Napa male awak dhewe sing wis jelas-jelas umate Kanjeng Nabi, sing wis jelas-jelas maca selawat, sing wis jelas-jelas ngeramekno kelahirane Kanjeng Nabi, insyaallah mlebu swarga kabeh. Amin Allahumma. Napa male kula tingali wajah jenengan iki wajah-wajah ahli swarga kabeh? Nek sida. Insyaallah ke sida sedaya nggih. Mangkane nek acara Maulid Nabi kados ngeten, yang pertama harus ditanamkan niku seneng. Seneng dhisik. Tapi seneng tok mboten cukup. Seneng tok mboten cukup kudu dibarengi kalih maca selawat. Halo. Maca selawat. Kula nderek tanglet. Jenengan sedina sewengi maca selawat ping pinten? Pinten? 100. Oh 1000, 10.000. Masya Allah, nggih, percaya. Coba, sebelah mriki. Jenengan sedina sewengi maca selawat ping pinten? Oh 1000, 1000. Hah, 1000? Ah, nggih. Koyoke sing paling meyakinkan sing kene iki. Jenengan sedina sewengi maca selawat ping pira? Oh, gak kaitung. Akeh. Masya Allah, saking akeh sampe gak kaitung. Masya Allah, tabarakallah, gak percaya blas. Dewe kadang dikongkon maca selawat tapi males. Jarene kepengen mlebu swarga. Pengen mlebu swarga? Pengen. Jenengan nek kepengen mlebu swarga tanpa basa-basi, lewat jalur selawat. Jalur VIP tanpa basa-basi. Jalur selawat, wis pasti swarga. Ibarat kata, kita kan enggak tahu kita masuk ke surga atau neraka. Nggih, Bu, nggih? Tidak ada yang tahu, bisa jadi jenengan masuk neraka kula surga atau kula surga jenengan neraka. Kita enggak tahu. Kok ternyata Gusti Allah muni, "He wong kerbo He wong Kertoharjo, awakmu takdire ternyata mlebu neraka." Dadak ne Kanjeng Nabi moro nanggone Gusti Allah. Ya Allah, niki wong Kertoharjo iki biasane maca selawat teng kula, ya Allah. Sedina sewengi niku maca selawat sampe gak kehitung. Maca selawat terus, ya Allah. Kula kepengin bareng-bareng kali wong Kertoharjo niki, ya Allah. Nyuwun tolong jenengan gabungkan kula dengan orang-orang Kertoharjo. Jenengan sing asale mlebu neraka ditarik mlebu swarga lewat jalur Kanjeng
Nabi. Mulane nek dijak maca selawat aja aras-aras. Ngoten nggih Bu nggih? Minimal dari mulai hal yang terkecil. Sedina sewengi maca selawat ping 5. Dadi aja akeh-akeh dhisik. Melakukan perubahan itu kalau kepengin konsisten itu tidak langsung banyak. Mene aku tak nyoba maca selawat, wer ping 1000. Ha. Ping 10000. Biasane niku gampang pegel. Nek kepengen konsisten, caranya mulai dari yang paling sedikit dulu. Menesuk maca selawat ping 5. Tangi turu ping 5. Mari sembahyang ping 5. Yang penting istiqomah, sedikit-sedikit-sedikit tapi konsisten. Ngoten nggih, Bu, nggih? Jadi nek jenengan kepengen mlebu swarga tanpa basa-basi, jalur VIP lewat jalur Kanjeng Nabi. Seneng tok cukup boten. Maca selawat tok cukup boten. Seneng maca selawat yang ketiga napa? Niru akhlake Kanjeng Nabi. Bagaimana caranya kita tahu akhlake Kanjeng Nabi? Belajar. Bagaimana caranya awak dhewe ngerti nek iku akhlake Kanjeng Nabi? Ngaji. Carane pripun, Bu? Halo. Carane pripun? Ngaos. Gak basa kowe. Carane pripun? Ngaos. Carane pripun? Ngaji. Nek wayahe ngaji, ojo sampai males. Oh, ini ternyata ngajine bahas tentang Kanjeng Nabi, sifat-sifatnya Kanjeng Nabi, silsilah Kanjeng Nabi. Oh, belajar ngaji, jangan sampai stuck terus ngaji terus belajar. Dan nyun sewu nggih, jenengan kalau datang di majelis ilmu itu ojo pele-pele. Kula baleni malih, nek jenengan datang ke majelis taklim, majelis sholawat, ojo pele-pele. Ah, iku sing ceramah sapa gak terkenal. Ayo, wonten ta mboten? Ngoten niku mboten pareng. Napa ta mriki basane mboten pareng? Hah? Raila. Napa? Ora oleh. Ya Allah. Kula niki kan asli Surabaya nggih. Prasa kula basane Surabaya iku wis kasar. Lah tutuk kene kok ora ora. Ternyata tiang mriki niku basane kasar nggih. Nggih, gak koyo Surabaya alus. Makane aja sampai lali maca selawat. Sing pertama seneng karo Kanjeng Nabi, yang kedua maca selawat, sing ketiga niru akhlake Kanjeng Nabi. Babakan masalah akhlak, jenengan sebenarnya tidak butuh banyak materi. Tidak butuh banyak teori. Sing penting niku titik langsung diamalkan. Titik langsung dipraktekkan. Awak dhewe niku kadang kebanyakan teori, Bu. Akeh teori tapi gak dipraktekne. Ayo kula paringi contoh. Orang-orang di Indonesia biasane diuruki ngeten, an-nadhafatu minal iman. Kebersihan itu termasuk sebagian dari iman. Tapi buktinya apa? Tempat terbersih itu justru bukan Indonesia, Tokyo. Justru bukan nang Indonesia, nang wong Indonesia. Masya Allah, masjid sing jarene suci, rumahnya Allah. Wih, kadang-kadang coba jenengan melbu jedenge, wih mambu. Kulo nek teng masjid, kadang-kadang ki mambu pesing. Padahal jarene an-nadhafatu minal iman. Ngono ku wonten apa kotoran apa bosonya yang alus apa ya yang itu loh itu loh kalau di sini alus apa Bu kula tanglet sing alus kok jawab tembelek iku ya apa wi kadang ono telek EPT nggih ono telek EPT niku mboten diresiki. Mek napa? Jokok kapur terus dibunderi. Awas tembelek. Ayo, gimana mboten?
Padahal jare nek anak do fatumina iman. Kebanyakan teori, yang penting niku praktek. Nggih, teori nggih penting, tapi nggih tetap kudu praktek. Sami kados ngeten lho, Bu. Ada orang itu belajar ceramah, ada orang itu belajar berpridato rek. Ngene iki mergo gak ono wedang jahe iki, mangkane blibet. Boten nyuwun. Jahe. Sama halnya seperti ini. Awak dewe, ada orang itu belajar tentang, belajar bagaimana caranya berpidato, belajar bagaimana caranya ceramah. Oh, teorinya seperti ini. Ternyata berpidato itu ada pembukaan, ada isi, ada penutup. Di dalam pidato itu harus seperti ini, seperti ini, seperti ini, seperti ini, seperti ini. Tapi gak pernah praktek. Begitu nyekel mic. Gimana Mbak? Makanya teori gak penting, tapi gak tetap kudu praktek. Ojo teori terus. Ojo kok angger praktek tapi gak ono teori nih. Jadi tetap kudu bareng-bareng. Ngoten gak Bu gak? Dapat ilmu langsung diamalkan. Oleh ilmu titik langsung diamalkan. Mengamalkan itu tidak harus jenengan nguruin nanggone wong liya. Minimal diamalkan nanggone kehidupan sehari-hari. Jenengan nek pernah dengar di taman kanak-kanak arek TK-TK. Arek TK-TK niku nek biasane angsal saking gurune latadab walakal. Jangan marah bagimu surga. Tapi buktine ibu-ibu sik akeh sing ngamuk. Napa bosane temen iki ngamukan napa? Napa? Jenggelan? Jadel? Oh jengkelan. Tapi buktine sampai saiki ibu-ibu seake sing jengkelan. Sing biasane jengkelan ki wong lanang apa wong wedok? Jenengan ibu-ibu aja sampai kalah. Lanang. Ayo, nggih ngoten nggih. Ayo, sing biasane ngamukan iki wong lanang apa wong wedok? Wong lanang nggih Bu nggih. Mangkane wong lanang niku mergo ngamukan. Wong lanang niku ngamukan sampai gak iso lemu. Nggih kualik. Dadi sing ngamukan biasane niku mak-mak. Mantun ngeten aja ngamukan nggih Bu nggih. Al-ghadabu khuliqa minasyaiton. Marah itu adalah sifatnya setan. Setan itu terbuat dari, halo, setan iku digawe teko api. Cara mematikan api gawe banyu. Cara mematikan api gawe banyu. Jenengan mulai pengajian kok dadak diamuk kali bapake nang disebuk gak mulai-mulai pengajian ket mau siraman banyu. Makene bapake marah jenengan jawab, "Pak, aku gak nyiram sampean." Aku nyiram setan. Ojo ngamuan niru akhlake Kanjeng Nabi. Caranya biar tahu akhlak-akhlaknya Kanjeng Nabi. Caranya biar tahu Kanjeng Nabi niku akhlake pripun. Jadi jenengan itu tidak akan mencari tahu kalau jenengan belum seneng. Jenengan tidak akan mencari tahu seluk beluk. Jadi anak-anak nek kepengin cinta, nek kepengin ngerti segala hal tentang Kanjeng Nabi, sing pertama kudu seneng dhisik. Orang kalau sudah seneng, dia akan mencari tahu apa yang orang senengi ini disenengi. Kuwi pokoke. Contoh, ana wong lanang seneng ambek wong wedok. Ada laki-laki suka sama perempuan. Si laki-laki ini akan mencari tahu apa yang disenengi oleh wong wedok niki wau. Paham napa mboten? Carane sing pertama kudu seneng dan ojo mandek ngaji. Gatekno sira kabeh.
masih semangat apa mboten? Gatekno sira kabeh rikala zamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengaken ngaji ngertenono sira sakit nggih. Ayo. Gatekno sira kabeh rikala zamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengaken ngaji. Pas aku iring ana iring ana sedina. Shalu ala Nabi Muhammad. Mboten saged lagune. Gampang, lagune tak uruki lirike mek sitok tok. Sing keri cokot. Ha, ngono tok nggih. Ayo, sebelah mriki. Sing keri cokot boyo. Yo, semangat. Cokot boyo. Ayo, kula mboten usah tumut nggih. Jenengan tok sing tumut. Ayo, aja diwangi mek nggih, Pak nggih. Ayo iring ana. 1 2 3. Sing mangke mantuk ditakoni kali tonggone mau ngaji oleh apa? Boyo! Manten nggih? Utawa ngeten. Sing keri cokot. Boy. Ayo, sing keri cokot. Nah, ngoten nggih. Bu mau pengajian oleh apa?
Mboten ngoten, jawabe sing enak. Bu mau pengajian oleh apa? Sing keri cokot. Ngoten nggih? Ayo ayo coba-coba ayo ayo. Aja diringi sik, ayo ayo. Bu, mau pengajian oleh apa? Mengko tanggone nyaut, gendeng. Nek ngaji kados ngeten jenengan ambil baiknya dibuang buruknya. Ngoten nggih? Kula paringi dasaran mawon, akhlake Kanjeng Nabi. Si sidik tablik, si tafah sidik tablik, amanah fatona. Dasaran nggih? Awak dhewe kadang ngerti tapi gak iso ngamalno. Napa temreki ke? Awak dhewe kadang ngerti tapi gak iso ngamal. Sifatnya Kanjeng Nabi napa sedhe tablet awal fatona tapi gak iso ngamalke. Pancene beda Bu, jaman biyen kali jaman sakniki. Kiai-kiai pun begitu, jaman biyen nggih Bu nggih. Kiai-kiai bunyai-bunyai kiai-kiai niku nek ceramah mboten pati eco. Eco niku napa? Enak. Nek ceramah gak pati enak, singkat padha jelas, tapi nerecep nang gone ati. Biyen niku nek ceramah Bu ngeten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, ampun supe sembahyang tahajud nggih. Pun ngoten tok. Tapi nopo hasilnya kabeh sembahyang tahajud. Padahal mung dikandani ngoten tok. Mantun ngoten yaine. Pun ngoten mawon. Wabillahi taufik wal hidayah. Marito wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun ngoten tok. Menik, ceramah menik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, ampun supe sembahyang duha nggih. Ngoten tok. Tapi kabeh sembahyang duha. Mantun ngoten ceramah. Nggih sampun. Sampun ngoten mawon. Wabillahi taufik wal hidayah. Warito wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi nerecep nang gone ati Bu. Ceramahe namung ngoten tok, biyen ana arek nakal jumlahe selawe. Yai nyuwun tolong lare nakal niki dikandani, dikandani kali yaine. Ojo nakal-nakal, yo. Nggih, Yai. Akhire napa ana arek siji mara nang gone kiai. Yai, alhamdulillah Yai, matur nuwun Yai, matur nuwun. Arek selawe kala wingi, arek 25 kala wingi, 24 arek tobat. Sakniki sing nakal kari siji lho. Padahal mek dikandani ojo nakal ya. Lah saiki ana arek selawe diceramai karo Umi Laila. Ojo nakal, menesuk mbalik dadakno sing nakal dadi 26 anak. Nambah karo sing nyeramai. Bedo, nggih Bu nggih. Mergo napa? Karena orang-orang zaman dulu niku nggih ngandani nik tapi nggih ngelakoni. Tiang zaman biyen niku sebelum sebelum mengandani beliau itu melakoni dulu. Lah sakniki kadang-kadang tiang gampang oleh ngomong tapi gak iso ngelakoni. Biyen jenengan nyawang kiai-kiai tangan melbu sak metu tasbih. Sakniki tangan melbu sak metu. Nggih napa mboten? Sejane nggih gampang sifatnya Kanjeng Nabi, sithik tablik amanah fatona gampang. Nggih Bu nggih? Gampang tapi gak iso awak dhewe nyonto, gak iso ngelakoni. Kula tanglet sithik artine napa? Bu, jujur, untuk jujur. Kula wau sanjang ojo ngamuan. Sitik artine napa Bu? Jujur. Sitik artine napa Bu? Jujur. Paham ya anak-anak? Sitik artine jujur. Awak dhewe niku Bu, kira-kira tempat mana yang paling rawan kita tidak mengucapkan kejujuran? Pundi? Pasar. Kula baleni malih. Pundi Bu? Pasar. Sing dodol ki kadang ngelarang-ngelarang no.
sing tuku yo ngono. Alah aku lo biasane mrene. Ayo nggih napa mboten? Sing dodol ngelarang-ngelarangno, sing tumbas yo ngono. Aku wis langganan nang kene. Kula pun badhe mantun iki. Alhamdulillah nggih matur nuwun. Susu. Kopi. Mboten-mboten. Niki sekedar informasi mawon nggih. Sebenarnya sakjane nek jenengan ningali kula, jenengan ningali kula teng YouTube mboten? Pancene rata-rata kula biasane kan nyuwun jae nggih. Kula niku sering banget tak pas wayahe tenggene panggung kula niku nyuwun jae. Padahal asline kula niku mboten nginum jae. Nggih nginum, tapi nek nginum jae niku badane pas kula ngomong. Dadi badane kula ngomong niku lagi minum jae. Nek pas wayahe ngomong eten mboten saged kula nginum jae. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi pasar itu rawan sekali terjadi ketidakjujuran. Apa yang terjadi? Kadang awak dhewe niku ngenyang, semerah boso ngenyang. Ngenyange kebangetan, sing dodol ngedole ya kelarangan. Mergo apa? Ada satu sifat yang tersembunyi. Apa? Medit alias napa nggih? Basane medit, basa liyane medit napa? Medit. Mboten pelit, pelit niku, Bos. Kedonyan. Medit alias kedonyan. Ta mriki wonten tiyang medit? Wong medit niku gak disenengi kali Gusti Allah, gak disenengi kali menung. Kula paringi conto, ana wong kok ternyata loman. Nek ono oleh rezeki tonggone dikei, oleh rezeki panganan tonggone dikei titik. Tiba-tiba wong loman iki brok-brok, maling. Jenengan nulungi kan enteng nggih, Bu nggih. Ayo coba ono wong mudit. Dalu-dalu bengok-bengok, maling. Noh. Mergo napa wong medit niku gak disenengi kali Gusti Allah, gak disenengi kali menung. Mulane aja medit, medit. Jenengan nek acara kados ngeten melu urunan mboten? Mboten. Berarti mak bondo awak tok. Terus longgo nang kene ngono. Matur nuwun nanggone panitia. Ngoten nggih, Bu nggih. Kula ceritani. Jadi wonten tiang niku nyelengi, Bu. Nyelengi menabung. Dia menabung dekne kepengin budal haji. Teng mriki sing dereng budal haji sinten angkat tangan tak dungakno. Nggih, mugi-mugi sing angkat tangan nang budal haji kabeh. Pun daftar. Napa? Oh, sing penting wis niat. Nggih, niat tok gak daftar ya padha ae. Niat ndonga kale daftar. Allahumma yasir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Halo. Jenengan gak ngerti dungane? Kepengin munggah kaji, pengin. Dungane piye? Garuh. Allahumma yasir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Balen malih, pun apal dereng? Dereng. Jadi jenengan nek kepengin cepet apal, itu kuncinya harus tahu metode belajarnya. Kula biyen iku nek ngapalno napa-napa niku mesti angel, gak koyo kanca-kancane kula. Tapi gurune kula niku pinter. Gurune kula tahu metode ngajine kula ternyata ndamel lagu.
biyen kula ngapalno rukun Islam gak apal-apal. Rukun Islam, satu syahadat, salat, zakat gak apal-apal. Tapi nopo gurune kula ngajari gawe lagu rukun Islam ada lima, satu syahadat, dua, tiga, empat po, lima haji bagi yang kula sekali diurui langsung apal. Jenengan nek gak apal-apal dan melagu mawon Allahumma yasir lana dhisik. Ayo sedaya tumut nggih. Kula mboten ngajak ngapalno, kula ngajak nyanyi gawe lagu. Ayo. Allahumma dewe kadang terlalu mudah membayangkan sesuatu itu sulit. Akhirnya nopo sulit tenanan pun didamel gampang mawon. Allahumma yasir lana ziyaratal Makkah wal Madinah gak apal. Damel lagu. Allahumma yasir lana dadi wonten tiyang niki kepengin budal haji. Akhirnya dekne nyelengi. Dia menabung, aku pokoknya kepengin budal haji. Ketika uangnya sudah ada, kari budal tok. Dadi orang zaman biyen niku budal haji niku melaku, Bu. Kari budal tok, dekne wis duwe sangu, sangu sudah terkumpul, dia akhirnya berjalan nopo berangkat haji. Ternyata ketika dia berangkat haji, melaku ketika dia berjalan, dadak nang tengah dalan iki ono uang, Bu. Ono uang luwe. Pak, sedekoe, Pak. Pak, sedekoe, Pak. Saged, Bu? Saged. Coba nggih. Ayo. Pak. Ya persis. Pak sedekoe, Pak. Kula nyuwun tolong, Pak. Sedekoe, Pak. Diwehi aire. Sret, diwehi lah sangune niki wau. Mantun ngoten, mlaku maneh, ana wong maneh. Pak, nyuwun tolong anake kula, Pak. Dereng mangan pirang-pirang dinten, Pak. Diwehi maneh. Mantun ngoten, mlaku titik kas ana maneh, ketemu terus sampai duwe entek gak sida budal kaji. Akhirnya apa? Wis gak popo wis aku gak sida budal kaji. Ya apa maneh sanguku wis entek. Tak gawe ngekei wong-wong, tak gawe sedekah nang gone wong-wong nang dalam perjalanan. Wis gak popo aku gak sida budal kaji. Akhirnya dekne balik mulai. Sebulan kemudian ternyata Bu nyon sewu beberapa hari, beberapa bulan kemudian omae dekne niki, omae wonge niki dadak ketekanan tamu. Keh. Ono tamu niki keh. Dadi nek basa Surabaya niku ngoten, Bu. Cilik banget niku cuwilik. Akeh banget niku keh. Gede banget niku gede. Nak temen iki mboten ngoten nggih? Mboten. Dadi Surabaya niku ngoten. Nak ayu banget niku ayu.
Dadi nek basa Surabaya niku ngoten, ana tamu niku akeh mara nang gone omahe wong iki. Manten ngoten dekne bingung, iki ana apa iki? Kok ana tamu akeh kaya ngene? Ternyata orang-orang itu sejarah haji. Temreki napa namine nek sejarah haji? Kalau orang habis pulang dari haji terus disambangi niku napa namine temreki? Napa? Pilek. Jadi ternyata orang-orang itu datang ke rumahnya orang itu dalam rangka tilek. Tilek haji. Tilek haji, dekne kaget loh, aku gak budal haji kok diparani wong sakmene akeh. Padahal aku gak berangkat haji, padahal aku gak budal haji. Heh, ojo ngono, wingi sampean iku ketemu aku nang gone Mekah kono. Sampeyan wingi sing ngekeki aku payung, sing ngewangi aku. Loh, enggak aku gak budal. Ojo mbujuki, sampean wingi nang kono. Mbujuki karo. Mbujuki itu. Ngapusi. Ojo ngapusi. Tapi lak paham ta Bu nggih? Tapi nek basa mbujuki mboten paham. Mboten nggih. Weh, ojo ngapusi. Loh, gak aku gak ngapusi temenan, aku ketemu awakmu nang gone Mekah. Mantun ngoten, ternyata Bu apa? Ketika malam dia tidur, Masya Allah, ketika dia tidur, dadakno dekne niki tilem, Bu. Ketika dia tilem, dadakno dekne niki turu. Ketika turu, dadakno dekne niku ngimpi. Bermimpi, dia bermimpi kepanggih kali Rasulullah. Dipanggillah Kanjeng Nabi oleh dia. Jeng Nabi, nggih dalem. Kok niki kok tiang-tiang kata sing tenggene griyane kula? Kok tiang-tiang kok kuwata sing tilek haji tenggene kula padahal saya tidak pernah haji. Ternyata Allah mengutus malaikat untuk membudalkan kui pokoknya. Ternyata Allah mengutus malaikat untuk memberangkatkan kamu haji walaupun kamu tidak berangkat ke sana dalam rangka mengganti hartamu yang engkau sedekahkan kepada fakir miskin. Mulane ojo medit, medit. Awas Bu, wong medit niku gak disenengi kali Gusti Allah, gak disenengi kali menungso. Nak wong tuane medit, biasane anake yo medit. Nak anake yo medit, biasane wong tuane nggih medit, mergo anak niku sing didelok wong tuane. Ngoten nggih Bu nggih? Kepengen anake loman kabeh jenengan kudu maringi contoh. Kepengen anake soli-solihan jenengan kudu maringi contoh. Mugi-mugi sedoyo diparingi putra-putrine soli-soliha kabeh. Amin Allahumma. Amin. Alamate anak soleh iku papat. Sabar. Baktane mu'min anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya agen ing wong tuane. Saged nggih. Dadi rencana jenengan melu sholawatan apa ngowoh tok? Temen sholawatan nggih. Ayo. Alamate anak soleh iku papat mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya agen ing wong tuane. Selawatan ya Rasul.
nyanyi dhewe ta. Ayo bareng-bareng nggih. Ayo. Kaping telu ase. Uko marang sedulur. Uko gawe bace. Kaping telu ase. Hop Mas, mana. Cobi ke, jenengan coba solawatannya ojo koyo uang mikiri utang dong lu bu. Kacau. Kaping telu as, hebat cile. Kok kayak abot temen masalah hidupmu bu. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Kasep. Maka dengan berakhirnya lagu tadi, berakhir pula perjumpaan kita pada malam hari ini. Lah jenengan rencana sampai jam pinten? Subuh. Meriki lan. Coba sing meriki pasti mboten kan nggih. Jenengan rencana sampai jam pinten? Oh subuh. Keh meriki sedoyo kuat sampai subuh. Kasih semangat. Kuat. Kula ndomble. Maka dengan berakhirnya lagu tadi, berakhir pula perjumpaan kita pada malam hari ini. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Bersama Nyung. Mugi-mugi jenengan angsal barokah manfaat. Setuwayo, mugi-mugi saged ambil baiknya, dibuang buruknya. Nyun sewu, kula warning. Jangan sampai pulang dulu sebelum ditutup doa. Kula baleni pisan kas, ojo mulai disik sak durunge ditutup doa. Sing mulai sak durunge ditutup doa, tak dungakno sandale ilang. Sing mulai sampai ditutup doa, sampai mantun, tak dungakne utangi lunas. Cicilane lunas. Toro wajah-wajah utangnya akeh. Alhamdulillah, kula nyuwun agungipun pangapunten menawi wonten salah lepat kula. Jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Kula nyuwun agungipun pangapunten menawi wonten salah lepat kula, bahasa-bahasa kula sing menawi kirang pas, kirang sopan, kula nyuwun agungipun pangapunten. Kula tutup kula afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.